Bismillahirrahmanirrahim. Sohib dan sohibah singa dangdut pepinada yang punya gedang kencana. Sesungguhnya kita manusia adalah makhluk yang sangat disempurnakan oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Namun kesempurnaan dan kesempurnaan semua orang-orang tanpa kita sadari bahwa perang yang sangat dahsyat adalah perang yang melawan hawa nafsu yang ada dalam dirinya masing-masing. Di suasana siang yang penuh kenangan akan kami sajikan merupakan suatu yang terbaru segala-galanya, teruntuk Bapak Ibu pemangku hajat, Bapak Ibu undangan, penonton, hadirin semuanya yang kami cintai, pendengar tercinta. Dengan bangga, Pepinada yang punya kidang kencana akan mempersembahkan sebuah pagelaran mimbar cerita sepanjang sore dengan judul kalimatnya Tragedi di Bumi Caruban. Dalam episode terjadinya Desa Tegal Gubuk. Jadinya Desa Tegal Gubuk. Cerita ini yang kami angkat dari balada rakyat yang sudah terpendam sekian lamanya, namun digarap kembali oleh sang sutradara Bung Ono Taryono. Dalam cerita ini terjadi pemberontakan, pemerkosaan, dan perebutan tahta singgasana Surodiro Jayadiningrat lebur dening pangastuti. Kesombongan, kemurkaan semua akan sirna di atas kebenaran. Namun muncul sosok figur satria yang berhati bijak yang akan menegakkan panji-panji kebenaran. Jadinya Desa Tegal Gubuk, kisah sebuah cerita yang amat dramatis, simpatis, juga dilembari cerita yang romantis. Ilustrasi musik ditata apik oleh Bung Ito CS, Dede, Hendra, Wartono, Dursab, Pardi, Endrik, Ajat, dan penata gending Bung Kusdi, dan para pelaku. Bung Ono Taryono berperan sebagai Pinangeran Pati. Bung Raman Saputra berperan sebagai Pati Gopala. Bucu Pangestu berperan sebagai Jaka Suro. Nok Nini berperan sebagai Dewi Antrawulan. Nok Nengsi berperan sebagai Dewi Kalinyaman. Dan juru kawit tunggal Wadali. Thank you.
terjadinya Desa Tegal Gubuk. Cerita ini akan diperankan oleh aktor-aktor dagelan Pepi Nanda yang punya gedang kencana, yang akan menampilkan jurus-jurus maut, jurus-jurus andal, di antaranya Yudi, Caleb, Otong, Kerun, Nurkolis, Komar, Acong, Aan, Epri, Colet. Juga bakal ada humor canda dan tawa dari lawak idola Anda yang akan mengocok perut Anda. Siapakah gerangan? Unang Eces Adi Surya. Jadinya Desa Tegal Gubuk. Nah, demikianlah, apabila ada kesamaan dalam cerita ini, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena kami semua hanya manusia biasa, tak lepas dari salah, noda dan dosa. Demikianlah pagelaran mimbar cerita yang akan kami suguhkan buat Anda. Tiada asah nan kami damba, tiada cipta nan kami tawa, tanpa terkecuali kebersamaan Anda untuk menikmati sajian ini. Akhirnya pembawa cerita Wadali mengucapkan selamat menikmati pagelaran mimbar cerita sepanjang sore dengan judul kalimatnya, Tragedi di Bumi Caruban, dalam episode Terjadinya Desa Tegal Gubuk.
paling sayang. Thank you.
No, Katra Wulan sayang. Ayah kaya nih, wis tangi bocahnya kaya. Ajang kemat, ajang goda sayang. Kakak wis demen dewe. Tuh, ayang kaya demen rasa demen lagi demen wong wadon ya. Bapak Mulyadi Waya Tau katra bulan sayang Arep layu-layu benih sayang Bocahku kaya-kayanya orang bener Aduh toban Orang kuat Gara-gara Mabok obat Sampai gawe melarang Kanggo ibu A Minang kahibu sing duwe tuan haji Kayang konon temennya Kanggo wong rancasari Kerasukan setan apa kuno rupane ya Ayai abis, ayai abis, ayai abis Sing paling emanan, sing paling sayang Terus ayai abis Ayai abis, ayai abis, ayai abis Sampai jangan anak yang ngambuk Oke di jangan Ayai abis, ayai abis, ayai abis Ya mati boke di jangan mah Ayai abis,
ding mabok potrek, awak kering dadi pendek, bisa ngobrol karo ketek. Hai cubit cubit tanaya bunga, senggol senggol tanaya ati, cubit cubit tanaya bunga, senggol senggol tanaya ati. Bocah cemerlang ngarani wong tua kok kon ngobrol karo ketek sira dikit karo bibitane ketek. Wah aja mengkonon ke saya ci tok kayak kurang jejek kuno bocah ku ya kayak aja bunga baik kurang jejek ku ya nah kan terawulan sayang senok aja melayu-melayu besi karo sita matani ra bedah bedah matani bedah pribe di sini yang si siraku antar wulan antar wulan sira ku beli inget inget priwene si neng si siapa siapa sasira embok ira wah kita borot duwe embok neng si coba kebalik jaluk duit ning manira sira wah neng si neng si neng si embok kita ke wilma aja neng si neng si ayo ya beli kene inget enok antar wulan sayang duduk si duduk siapa sih Dewi Kalinyama ah Dewi Kalinyamin Patakira. Bu Patakira, Patakira, Patakira bubrak. Sayang. Kun ku kerasukan apa rupa-rupanya kayak konon ku ya? Rasupan jin langbur. Ci. Nok, antara bulan. Aja marah-marah. Yo. Oh si jahat yang gila-gila Nengsi ya. Nengsi, sirak kebakan nasi kita yang ngomong sirak Nengsi. Kita ku sengit ning siraku bakal lakonkin ku apa sih neng keberakan sirane keberakan priwe ini si siraku masih dagangan rumba dan neng sih ayo ayo duh ya. Aja wara-wara kita dagang rumba ku ya bongkai deh bahkan di panggungan yang langka pakai di dagangan rumba cangkeme wis maju di tepak karukin ada maju maning aja mengkono neng kasih barang-barang usaha bong mah kasih biang neng sih ya bocah kun kun aja neng si neng si bak ya ayo sirak warna neng si ora duduk siapa warsini wah warsini merombongannya menyon kana no kan terbulan sayang cih seno kuning kene kesing mau ta sayang cakra ningrat priwet sayang apa sampean ku beli eling yang bawakin wong tua nira ora eling gara-gara bapak minum kecobong tak sirak ku beli duduk mabok kecobong mau dipai tuak setrike ning bapak tuan rumah kita beli dipai sirak udah pengen mong gimana jaluk dewek bakal pengen malon kita mah elit ana bintang-bintangnya pengen oh masih pengen sing bintang-bintang masih kanan mana los mana nih tori ke bintang-bintang dulu kana ya yuk karo sirak beli pengen gak ah nah hari sinok lu sing sebenernya ku cinta beli si karo si kak mainnya maju ayo aja toh aja melayu-melayu bayan terbulan sayang beli kena sayang apa apa iraku aku bukan merayumu sayang tapi dengan kenyataan matamu sebening kaca kulitmu halus bagaikan busa rambutmu putih kayak wong tua aduh biang cah bakal beli ngecet tak beli mengkonon nih wong tuaku ya pokoknya kau kayu wong semua wong tua gembleng kayak Julia Perez masih melas temen Julia Perez ya masih wong kayak bundelan tongba aja kayak Julia Perez untung gak masih kurip aja gak sirak kayak kurang mangan gering baik wah aja lah lece gak sayang kosi kosi nih wong lana apa marah-marah sayang ayo gak sayang kakak kakak ngewis pengen oh yes sih ayo gak mumpung ning kene sepi langka uang kakaknya pengen oho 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 sinting bocahku sinting sinting enak jadi wong sinting lah kepancuk ke goblok ah ci sirane gelem tabagen oh yes karo kita ku kayang konon temen kayang konon priwene wis lawas kita ora yes oh yes ci ah ayo sirane gelem ta beli lamun sira beli gelem terpas
Walah, walah, lagi kenapa? Ayo, eh, dari kali jalan, dari tulu-tulu. Ayo, ayo, mancing kami. Ayo, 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 ayo. Oh yes, oh yes. Aduh. Ya Dewa Jagat Batara. Oh si ya. Kayak banci lagi mau ikan nyengkal. Di cakrani ngerat sih kayak geger nih. Luah. Wong tuan Dewa kati prakosa. Oh si antara bulan pating telek-telek kayak temblek temen gitu. Ya Dewa Jagat Batara. Di cakrani bulan bahasa ngema. Luah. Kinki antara bulan. Paman Gopala. Nggih. Bocah kayak konon ku ngecet. Wong tua Dewa arep diperkaos. Wah, roh. Lah. Ini si. Sira pari ngomong sing bener neng si. Apa dadi? Dudu diperkaos. Apa? Diperkosa. Ya jeng. Nang iya apa bocah kulku? Aduh. Caca rangki lagi mabang lagi ngarep. Ngemek baci bau mah anak gewel-gewel le sira. Barang ngemek iki bakal si rata, kok si gebak. Aja diperkaos, diperkosa kono neng si. Aja ngomong bae. Aye, pribin. Siraku kerasukan setan apa rupanya ku? Jin langgur. Udu di sawani duduk ini. Wah. Sawanana, enjak nih ratu sawanana. Iya. Yeah. Aduh. Iya. Yeah. Aduh. Iya. Yeah. Oh iya. Oh si eling belincang. Oh si sampai di sini sebakan tobat. Cah. Mesti mampu apa ini bangseng-bangseng kayak kayak sembarangan. Kayaknya masih ada lagi di ratu. Aduh, beli kuat ampun. Uji cakra ningrat ki. Iya pak. Encangga kau si maning mau kan? Lah, gusti ya. Mene maning. Mani ampun. Aduh, biok, biok kau si del bakyak. Kau si neng sih yang gue bakyak. Paman Gopala. Nggih Gusti. Rupane bocah iki wis ora karuan, otake rada cilik. Aduh. Dasera cepet. Pikirane mung bli sadar bahwa kintu omboke. Bener. Aduh. Dewi kali nyamat wis ora sanggup. Ngurus anak kayang kenen. Wis blik kena diwarai. Delengen. Ah, apa kuen bener? Gayang kenen temen rasa lu tadi bawaan lah dana kok dikit go lah mau na di sawang-sawang kini ibuku letak ini lah mesti cakra nih gak tau lebih sadar pasang emang ibu kali nyamat ayah kali nyamat loh wah mbok ide kok ngomong kletok sampai pikelingan cak ibu kali nyamin ujak ah anak amang nyamin beli banget aja beli goblok jadi ibu kali siapa kan aja kali nyaman ibu kali nyaman ibu minum tua ibu kali nyaman lah ibu kesenangan kulunya rai kulku dan kaya kulun umpar beli keket ngeket dengan bokeh gak kulun menang aja bisa menang aja jadi bisa aja kita lagi pena oh biyong kasih biyong kasih biyong kasih digorong-gorong mayo lewane siap buaya buaya sira ya bungan sira nang tunggu tanggal mainnya nang paman Gopala nggih Gusti kali nyamat sekian Dewi kali nyamat wis ora sanggup ngurusi anak kayang konon wis ora tahu diri ora sanggup iya yeah. Jadi artinya pripun sekian ibu kali nyamat dipasrahkan ing paman Gopala ya Dewa Jagat urusan cakrang ningrat Dewi kali nyamat arep pamit arep pamit iya Gusti cakrang ningrat dipasrahkan ing paman Gopala iya wong tuane dhewe baus beli kiyang apa maning bangsa kita paman Gopala iya wis Dewi kali nyamat arep pamit lho semangga bye bye yo mong kulur mboke dheweke mong kulur modele arep priben kaya anake saya artine percaya lamone kita duwe mbok kayang konon bagen telung dina telung bengi tak kremi ben ing jero omah ya Dewa Jagat Batara
keberakan sirane. Paman. Paman. Nggih Gusti. Paman Kopala. Nggih. Setelah dirine Kakang kae ka dirine Kakang kok sibyang udah diraja sampe kaya ngene dadi raja. Makhluk nang gobloke bae. Pripinter karo bacote. Wae. Sirang arani kita goblok-goblok sirang priwen sing. Beli Gusti. Siapa sih yang anak-anak pandai sirak ini? Gusti kula junjungan kula kabe para sangyang. Wajib apa sirak kalau pindah? Wajib nyembah kabe. Kenapa sirak mau ngomongin goblok-goblok sirak ini? Ayo enak saat dinakin kita jadi raja. Gusti. Oke. Jaluk maaf kabe para sangyang. Oh jaluk maaf. Iya. Goblok sirak ini. Bahkan ini ngebosi ku aja jaluk ya kan jaluk maaf goblok. Bahkan ini ngebosku jaluk motor tak mobil. Loh mau ini ngebosnya jaluk ya maaf. Disangka dewek ya. Iya. Itik-itik jaluk motor. Ya. Itik-itik jaluk duit. Masih sirak aja maling-maling ini kita dupai motor ini ngebos sirakku. Kok sini kanda-kanda kena ya kaki lagi lampun Rahman. Ya beli Gusti kaya kenen. Kula kepada baik kepengen. Artinya babe para sangyang sing ana ning telaga kepengen. Apa ning sampean jaluk tokokan motor sijian. Wah, jadi sampeane pengen. Lah. Priwen lamun sampe tak tokokan ning kita. Ah, pengen beli. Aja watir pokoknya mentak tokokan kabeh rata. Ya kepengen KPK. Pengen. Iya. Ya bahkan sampean main kotak tupak akan ning katil bagi beli. Ya dewa jagat batara. Baru beli katil ning buyut saya tulisannya baru beli. Apa cakana? Jurusan apa cakana sadu sampai beli kelingan ya. Jurusan suka bumi. Suka bumi kana. Iya. Ah cakai yang konon gak Gusti. Pati. Iya. Ini saat saya kiwet tengah kempung pengen mangan gini pati. Tengah kampung jejak. Tengah kampung pengen mangan. Kabe para sangyang. Pripen-pripen paken edan kaya ngene. Iki junjungan kula. Ya kuduk wajib disembah. Kuduk wajib dihormati. Ayo malah dimetakan segala kabe ya. Bagian. Ayo. Aduh. Enak ya dinakin kita jadi raja. Ngongko nih baik sih. Aduh teman. Usti metakan jeh. Waduh hebat. Lawe eceretok ini. Sumangga Gusti. Aduh, kau dikit. Lawe eceretok. Iya, eceretok. Apa sih Pak? Gusti, Gusti. Priwin. Iku anak rambutnya siapa? Si, anak rambut. Iya. Wah, ya. Kau si dawat temen caram. Lah. Pak. Iya. Saya raja mangan kula rambut. Ah jadi pangan bokotan mancing lalu aja di pangan tuh. Raja beli pengen mangan kula rambut. Iya aja Gusti. Wis kanggo pati bae. Anggo kula. Anggo pati. Kesuwun Gusti. Lah. Aduh. Pati ki edan tapi sik. Kaberan. Ngelimangan kabeh para sangyang ya. Iya. Pati pati pati. Pripen Gusti? Aja di pangan kula rambut. Ora us bagen. Gula derek sing bakal mangan. Gusti aja gula rambut. Iya, pokoknya penyakit. Angger banyak gula-gulaan sing repot mah. Oh, jadi konon ya Pak. Iya, iya. Ya wis, yo mangga ayo dipangan ya. Iya. Anggo gula ya Gusti ya. Ayo, ayo. Ayo cah pada mangan cah. Pati pati pati. Apa maning? Anak rambut. Usumbar. Harap rambut harap apa? Pati penyakit lulu kula rambut. Wih, harap penyakit harap apa? Bawa dia lah kayak ngulul. Goblok kulu. Biong, kok si blodong banget temenan, blodong. Pati! Raja pengen nginung teh kontrak. Teh apa? Teh botol. Teh botol. Anak beli teh botol nih kayaknya pengen. Bedakan. Ayo. Dasar dia pimpinan raja elektrik. Iya ya. Lah. Yo, cak. Yang ini mereka ada budak setitik ini cak. Biar bocah. Kau si tegel pa aja ya karir selesai di wek naning kita. Aduh. Jarang ini pengen teh botol.
Langkate botol lor bapak bagen kian kah? Kucing asli dete botol gusti. Asli sing bapak Mulyadi sing majikan. Iya. Yeah. Yowis sing kotak inung ya. Iya. Aduh dino. Bosi biang sampai kagok. Apa sih pati? Iku ana lalere gusti. Ana lalere. Iya mau dijemput lalere gak gusti? Biang biang biang. Biang aku Kau sampai di kobok-kobok ya? Iya. Pati. Non. Masa iya pimpinan nginum kula laler. Aja minum gusti, bos penyakit. Wis kanggo pati baik. Kanggo kula. Iya. Matur kesuwun gusti, kau tak minum ning kula ya? Iya, aku sih. Iya wis. Biar, belah aku sampai tok wis biar ngarap. Eh pati. Inge gusti. Sirah kula laler dinung baik. Usumbar temen penyakitnya kula. Lara-larane kula. Melu-melu apa sampeane? Iya. Ya bener-bener pemimpin edan. Lah. Bling rasa pasangan dewek edan ya. Lah. Aduh. Pati. Iya ki gusti. Insyaat saiki kita sing dadi raja garap takon karo pati. Harap takon. Iya. Masih kelingan pasangan mah. Takon apa gusti? Setelah sampean diupai tugas ning ingsun soken jemput antrawulan ke gawa beli. Eh? Duh. Lepas semini wong eka yang korongnya masih inget baik lawan antrawulan. Masih kebayang goda kepikiran lawan antrawulan. Wis sagian pati lapor gusti. Eh. Paman Gopal arepan lapor lawan gusti ya. Ya wis sakian lapor. Dadi mengkenen gusti. Riwen ye. Paman Gopala mau maraki umbe antrawulan. Sing nemuni bapane paman Pancawala. Pancawala. Iya. Anane Pancawala lak ngantor-ngantore sing telaga. Lepas semene gusti. Paman Pancawala lambine sejen. Lambine sejen. Beli kaya wong telaga. Lambine kanggo jubah. Jubah. Iya. Lambine sorbane anak ning jadepan. Sorbane ning iringan. Kanggo peci. Peci topong. Jare paman Pancawala. Kupala arep apa mene-mene. Kula arep jemput antrawulan anak kesampean paman. Barang anu priye. Iya. Jare paman Pancawala. Sirat telat. Antrawulan maus mangkat. Mang Cirebon, arep marani mondok pesantren ning wilayah Cirebon. Apa? Antrawulane beli kegawa berarti ku. Nggih gusti. Berarti sampean ku ya pimpinan kurang ajar. Duh, kayang kene iki jagat iki. Pader dipai tugas semono-mono bae. Beli asil. Bocah kien iki. Ndi kana? Biar hei bocah cilik siraku cariwa nang raima bocah umur matua siraku nang kayang konon mau deka mau dek ajak haken lewa nang siraku ya eling nang wong ning uma siraku wong tua sakit-sakitan bae titik-titik rumah sakit titik-titik rumah sakit aja wadon singgawe luru siraku nang. Koplok siraku ampun-ampun priwene dipai tugas semono sirap beli berhasil siraku makan gaji buta ya nemen siraku ya kopok siraku ya padaman koplok siraku padaman disimani kada sebiang kaya orang biasa-biasa nih pada mancing kape bocah ya blotong tong blotong. Siraku nang ajak kakek lewat urip ning alam dunya kunang. Siraku wong wis arep kawinan. Aja ngelorone be bocah wadon. Ayang ngunun kadang. Setiap panggung nomere bocah wadon dijaluki kabeh. Arep kanggo apa nang siraku? Mikiraken benang siraku kos kawin jaman sekin kunang ora murah larang. Patir di petugas semono siraku beli berhasil koplok siraku ya. Bocah kaya kosik piyong ada cengar cengir be siraku nang nang ada rawang-rawang siraku lakas ini ngapa rambut dipotong-potong ku nang wis mari-mari priwene koplok siraku nang
kapit-kapit priwe ko si kumis we ko si kaya galang lempeng gajek ko si aja kakin lewa nang siraku nang mikirakan anak siraku pempres waya tuku siraku ya aja pegawian aja main bae siraku mikirakan benang ni anak sirap pempres wisi entok siraku pegawian ni main bae siraku ya patut tupe juga semono siraku ora petak koplok siraku ya. Bosak iya nampak ibuong, bosi buaya, cocok tening bakasi wong ening patrol, bosi ibuong, bosi melamu nih mau digawe tato, tato ya kalah jengking, lainnya buaya, bosi buaya karo kalah jengking, bulat, aja kakek lewa nang sirah kaderai, wis kayang konon bosi ditato tato keding, mikir nang, wong tuan iraku nang, wong pendidikan koplok siraku. Wong tuan iki kuwi wong dadi guru sira koplok sirake. Anake kok sing penduran medalangan. Wong kene wong tuane dadi guru kene. Kepala desa ae kepala desa, kepala sekolah. Kok sing dibeting ning anak dadi medalangan. Rai ditulis-tulis tato. Kok sing biyo. Aja kayang konon nyanang ya. Rumah tangga sira sing bener nang. Wong wadon ira wis lagi ngandung. Mikira kenang. Kanggo ongkos lahiran ya nang ya aja kaken lewa ya nang sirake opok sirake oh mendingan apa pemimpinnya kok biyo kok si biyo di bawah sentrum cakar cengir dasar pimpin dan goblok loh beli ketemu-temu pasang emak weh kos pader pegawai tukang setrum bae ya rambut di bonding-bonding lah dewa takat batara aduh enang raman pader wong nyetrum kenang penghasilan de pira kos rambut kenang aja kain lah kos di bonding-bonding keding kos nang nong kaken ya nang pimpin gusti sira kunang aja kaken lewat gusti mengedar gusti ya pimpin-pimpin apa nih nafsune durung tutup kita ke gusti deh wis langka gusti-gustian lang waktu kian mah usok kacar pal pripen gini wis dangdam lagi wingi baik kita makin kartu setrum ke wingi mau pengi makan setrum ceritanya ke ya setrumnya barengan kita singin neki ya dewa cakap ceritanya mendaki belut belut tetak mekni kita di setrum disingguri sampai ngeduplak biya tukang setrum ya wis aja kakek lewan ang sirake kini sidane pimpinan cepon bodol ki. Are dikongkon molani ngebos mak endal endol. Bakane dikongkon manganing tuan rumah marewo. Lah sing dulur. Pimpinan kayang kene enake kudu dipongkol. Padar dipe tugas semono. Kosi bora berhasil sampean ku ya. Pantesan kepoke wali antep. Wes nyaur tangan kiwi. Nyaur lagi wingi. Lamun tangan tengen apa saran tepat wah oh, tidak bisa lah oh pioh lamun tangan tengen kayak kono pioh lamun tangan tengen lamun tangan kiwi mau saran papa wani antep apa maning koro tangan tengen wong gebuk pantesnya koro tangan tengen wong mangan pantesnya koro tangan tengen beli mungkin wong gebuk wong mangan koro tangan kiwi wish kok kena wis pimpinan kayang kene wis kayang apa raman raman ah. Wis raman wis raman wis enjak ora wis wis raman kok piye ta kok karo sepatu teplak wis ora wali antep pengetahuan kita iki wema duh oi raman aduh piye kok sampe raman ngomong ya pimpin gusti ing saat saiki sampean tak bakal tak pai tugas ning ingsun. Dipai tugas maning. Tak pai tugas. Mau durung selesai iki dipai tugas maning. Oh, mantak ning lebakun. Tugas apa maning Gusti? Ing saat saiki sampean mangkat ana ning wilayah Cirebon. Disegat ning penundake Antrawulan. Dicragal, diculik digawa mene ya. Dadi kula kabeh para sangyang sing ana ning telaga. Kokon gedak Antrawulan mang Cirebon. Kokon ada sampai mondok ning Cirebon. Digawa balik kokon dadi sawiji kelawan Gusti. Oh, sadurunge Antrawulan kegawa,
sampean aja balik-balik. Ya, aja balik-balik ini malam. Lah, aku yo. Wes angel kasil bantune malam. Eh, jam bantune malam. Eh, goblok. Ayo, apa sih? Aja wara-wara. Oh, ana isine penting wong maraman kuwi. Pira-pira. Eh, Jis. Ya. Ayo, sampe kasil ledot. Waduh, papan cen karo malam ya. Aroh ana paribasane malam. Ate kabeh juga raman. Yo, Gusti kanger kita. Aduh, Gusti, Gusti. Men. Wis. Wis jangan ajakan. Ah, jadi padani bae ya. Kabeh para sanjang kok bakal nunjungi Mang Cirebon. Bakal nyegah. Ya. Anane Antrawulan mondok saking Cirebon. Bakal tak gotong Antrawulan. Tadi kan siji. Antangan sing suwenya. Iya. Makan saking tempat panggonane kita. Gusti Antrawulan. Iya, kula bakal lucu saking Cirebon kabeh para sang yang sing ana ing telaga. Raja nganti-nganti. Ayo, iki tuh bagi Kakang Gopala. Aja kasuwen. Ya, Antrawulan dicegah. Antrawulan aja sampai mondok. Antrawulan. Eh wong Cirebon, aja nganti-nganti. Ki sing bakalan nyolong Antrawulan. Lah dalah, ayo kabeh para saya aja kesuwe. Ayo pada makan, pada makan. Aduh biang cah. Kita meyakin demi Om Dong. Ki dina kieun, jam kieun, detik kieun, kita beli pengen arep jadi raja. Pokoknya garap roncot busana, beli kieng jadi raja. Orang yang wong jadi raja di pongkoli endase sampai bubrak abe. Wes bos jam kian detik kian kita garap purik arbarik ananing desa lo bener. Orang syode jadi raja. Wes permisi wong kene garap balik kita mah. Ah. Ya Gusti Kang Maha Suci. Dirine ning jaga suro. Daipai tugas maring rama guru. Dikongkon jemput ning dirine Antrawulan. Dikongkon mondok pesantren kang ana ning daerah Cirebon. Ananging ning dirine Jaka Suro ora sia-sia. Ing perjalanan senajan rintangan pirang-pirang rintangan, ananging Jaka Suro ngrasakaken bunga kelawan bahagia. Kaya dene Antrawulan bisa keboyong maring dirine Jaka Suro bebarengan menuju pesantren maring Cirebon. Jaka Suro mlaku mau bebarengan karo Antrawulan.
ananging ing saat saiki antrawulan ora bebarengan karo dirine Jaka Suro. Mendi parane antrawulan ya. Cek toh. No, antrawulan. Dalam kakak. Coba senok menenya. Kakak ngundang senok kono. Iya, wong ayu. Prijekan. Ari kakang Jaka Surone mau gulati-gulati senok bokatku ketinggalan. Bliweru. Bliweru senoke mah ana ning guri. Lagi popo cantik ning guri karo wong sing ning ana ning guri. Bener. Karo mamae bunga lan ayahe bunga ya. Bener. Ana mamae wasri ning guri kan. Ana no. Ana mamae meegar mamae egar kan. Kayane ning dirine Jaka Suro ana sing pengen diomongaken karo Antrawulan. Kakange pengen ngomong karo kula kono. Iya. Apa sing arep diomongake ning kakang? Bende Antrawulan. Ing sejujure ning dirine Jaka Suro semenjak ngeleng kaya dene dirine Antrawulan kaya-kaya nening ati dirine Jaka Suro ngrasakaken jatuh cinta wong ayu. Jatuh cinta? Iya. Kang Mas Jaka Suro jatuh cinta marang Antrawulan kono. Jaka Suro ning ngrasakaken demen. Kang Mas Jaka Suro. Iya. Ari niat sing pengen diomongna Antrawulan pada karo sing diomongna Kang Mas Jaka Suro. Tapi sebaliknya kula wong wadon ora pantes sending ini Kang Mas Jaka Suro. Dadi Antrawulane padha ngrasakaken demen karo Jaka Suro. Bener. Duh. Gaya-gayane ning dinagiyen langkong wong sing bahagia iwal dirine Jaka Suro wong ayu. Iya, Kang. Kayane ning dirine si kakang masih durung percaya yen senok bener-bener cinta karo dirine Jaka Suro yen durung ana janjine. Oh, dadi Kang Mas Jaka Suro pengen bukti kono. Kakange kepengen jaluk bukti. Ya wis ayo rongokna ya Kang ya. Mumpung disaksini ning mamae bunga karo mimie bunga. Konon ya nek. Ana mimie iku. Sing duwe syuting nek. Sing duwe syuting pandu production. Ya nek ya. Ana mamae Egar, mamae Wasri ana. Iya. Ana mamae Salma karo mimie Salma ana. Mumpung ana ning setengahe alas. Bener. Ning dirine Jaka Suro kepengen memadu janji karo Antrawulan. Ayo Kang. Hitung-hitung kanggo ngormati bapak tuan rumah. Ngormati tuan. Tuan rumah. No, wong ayu. Kaya-kaya ni senajana ake wong wadon kang bagus ning rumah. Priweja. Anang ing cintane Jaka Suro tetep karo wong ayu. Sing bener kan. Bener sayang, li bakal pilih karo wong sejen.
Jaya. Bener omongannya kaya kono. Sumpah langit kelawan bumi saya. Mama Ega. Di. Mimi Iwan. Manggo sing duwe sing nama sedulur dulu. Mama Elia, Mama
Jaka Suruh wis percaya karo Andra Wulan. Percaya ditembak nama ya Kang ya. No Andra Wulan. Dalam Kang Mas Jaka Suruh. Setelah ini dirine si Kakang melaku. Kaya-kaya nening dirine si Kakang Jaka Suruh ngerasa kaken lelah. Pada senoga Kang pengen minum. Jadi senoga pengen minum. Pengen minum pekel. Bumbung ningguri anak ibu, anak mame bunga ningguri kan? Ningguri anak mame bunga, anak mame Yuli anak ningguri. Ayah ibu ngai anak bunga. Anak kabe ningguri. Ya wis ayu, nemoni mame bunga karo ayah ibu ngah ningguri. Mimie Iwan anak nok anak, jaluk es yuk kang yuk. Konon iya bari ya, senoke glelengan, senoke bari pengen botik. Konon iya. Ya wis aja nganti kesuwen, ayu kan. Istirahat ninggu. Ninggu yuk. Ya wis ayu. Wahai datang pinang heran, rupane tindak lumandake Jaka Suruh pambane mini, ayo ditelusuri. Kabeh jajaran pinangeran yen sira ajangan lugeng elatnya sebab kula ditugas maring Gusti Sunan Jati Purba kon dadi telik sandi. Ngerti telik sandi? Bakal telik sandi iku memata-matai Jaka Suruh. Weruh Jaka Suruh baka Jaka Suruh iku santri saking Mesir tumiba ning tataran bumi Cirebon tujuane mondok pesantren ning padepokan Gunung Jati. Cuma saat saiki Jaka Suruh ketugas maring Gusti Sunan Jati Purba kon nangkir Antrawulan sing telaga anake Ki Ageng Pancawala. Oh. Apa bisane Antrawulan diangkir sebab Ki Ageng Pancawala ki lebake dia sing aran Hidayah padahal Ki Ageng Pancawala pejabat nomor loro kang ananing bumi telaga tapi berubrewek kan bakat telaga memeluki ajaran agama kesangyangan. Cuman sing aran Hidayah sekin Ki Ageng Pancawala hijrah teng ajaran agama Islam.
nanging sujare Sunan Jati Purba ana beli percayane ning Jakasura, sebab urut dhewek kan bakal Jakasura iku bocah tukmis bakal ndeleng wadon kaya beli umanuman wadon barang sing diangkir anak Ki Ageng Pancawala urut dhewek bakal antrawulan iku jare kandane wong ngomong mah bocah ayu kembang bibire wong telaga bener kulit nanging ning lebaki yen kaya-kaya pinangeran pati iki kehilangan jejak tumindake Jakasura mlayune mendi aga aja mengmene-mene sono kekeri ji iya senoke gak sadar kegeser setitik kakaknya subek nok ning setengah warna ning setengah alas ana suarane bocah wadon kelawan bocah lanang saya mana kakaknya senoke iki subek nenek angin anak keri-keri ini selamat wadon coba liat kakak pinangeran pati ngerasa kena penasaran sumber suara coba digelati ngerti anane bocah wak tak yuk para pinangera digelati bocah gobyak alas ini nok tangane senok aja menik nanging ditip diin aja gerak digawa menik ladalah nok rupanya anak gelendeng gelendeng manusia nok colet let engkau dingin let menik ya coba iya Gusti priwe laporannya sirah ana wadon karo lanang Gusti. Bocah wadon karo bocah lanang. Nggih. Lagi berbuat ning setengah gubuk. Bener Gusti. Setengah alas. Nggih. Gin gawe. Contoh sing beli bener ini Len. Bener Gusti. Bocah wadon lawan bocah lanang dicandak. Ayo. Digawe meneh. Aduh nok. Senoke jage lambene dienggo nok. Ditarik bocah lanang Len. Duh, bocah macam dikit ikang. Aduh. Masya Allah. Kenal beli, urukan. Jakasura sirai. Oke Gusti kula. Ditugas maring Gusti Sunan Jati Purba kongkon apa sih gula dikongkon jemput antrawulan jemput antrawulan oke Gusti tapi kenyataannya apa harap kau hilang sih ampun Gusti kulane ilaf Gusti enak boy ngomong hilaf harap ngeraupi banyu kecomberan ning tataran bumi Cirebon bakal Cirebon keceluk negara santri kumpulannya para dewan wali nanging sirah teka sing Mesir tumiba ning tataran bumi Cirebon harap gawe kotor sirah aduh ampun Gusti kurangnya ngerasa salah ibarat panas setahun panas sebulan diudani sedina gara-gara sira ampun Gusti ya nyongan kulane kulane ku demen Gusti sirane demen sirane hilang enak banget ampun Gusti daripada tataran bumi Cirebon rusak gara-gara murid sing Mesir Jakasura masih mending sira modar ampun Gusti apa metna kono ketrikene nafsu gue coba diundang bocah watunya kaya apa bocah watun kampangan temen zaman sekian kotor dijak nih petang-petangnya baik gelap masya Allah pantesan ngerutuk bae ning tengah gubuk
ini sejuruh yang ngalos pantes bocah wadun mau negar sunok senok kok lakini yang so kejagi diengku dati ini orang kuno upana mikelet senoknya buru-buru si keburu ketangguhan kan ketangguhan lama beli ketangguhan lanjut jalan wis durung ngomong wis durung wis wis masuk Allah aja wara-wara nok yang ditakoni ya jawab kan jujur bocah wis durung wis ya wis gak terdau setitik gusti maju nok mene sapa sira Antrawulan Antrawulan bener anake Ki Ageng Pancawala sing telaga masa Allah lho ayu sira dijemput ning Jakasura sing telaga tekaning Cirebon tujuane arep apa wong ayu arepan mondok arep mondok pesantren bener bareng mondoke ning gubuk-gubuk gulang-guling emban kekek emban ojok enak beli nok enak beli enak aduh enak bisa ngomong ya senoknya hilap sih kan senok aja ngomong enak yang ditakoni ya jawab ya isin beli nok karo sing tukang soting minake sedulur guna nok biasa ngisin akan senok antara wulan iya dadi sira tujuane mesantren bener areng mondok ning tengah-tengah gubuk ibarat wong sekolah ora tekan ning sekolah tekan ning toang-toang ya irai dira masa Allah sakin sira gagal mondok pesantren Jakasura gagal konon iya Jakasura nggih gusti karep tanggung jawab beli kulane karep tanggung jawab lahir kelawan batin gusti tanggung jawab sih kang bakal tanggung jawab nok aja melang sirane temen karo jago pengen gelem temen demen sirane temen kitane cinta cinta temen lawan Jakasura Jakasura satu-satunya dalan kanggo nebus kesalahan sira sira kudu tepung dadi siji jadi gulane dikongkon kawin konon nikah nikah ya asik seneng ya nok ya konene tas kawinan botik ya konon ya nok ya iya tolene anake loro bae ya nok omong gak siji bae dikit siji bae dikit senokan wis loro kawin kawinan runtingan ini sira gelem kawin kita nerima gusti kian sira pinangeran-pinangeran kabeh santri-santri saking Gunung Jati yawan ya rongo kena sebab ada teh wong Islam hukume wong Islam bakal kawin iku kudu nemoni limang perkara siji pengantin lanang loro pengantin wadon telu saksi papat wali lima ijab lan kabul pinter ya sampeyan Kyai Gusti pinter pesantren Antrawulan iya sekian siraiki lakawaline Ki Ageng Pancawala ananing telaga mung cuman nganggone waline wali hakim bayanok ya iya ora apa-apa jare wong jaman sekian mah kawine kawin kiai dingin iya artine kawin plangkring tebak kempiling daripada kumpul ke oh iya beli kita kawinan ning jerning pinangeran pati sirane sanggup gulane sanggup sanggup kian let sira sudah diwali lepak ini wali mah wali neng lamun baik iya wali kian tiburana pinangeran pati ya jadi gulane dikongkong iya tina kian sira kawin karo Antrawulan saja aja nurut tina tinaan maning daripada kumpul kebu bahaya oke gusti Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Naib. Bapak Naib. Kula nyambat. Kula nyambat. Ya tiburan apa ya? Bapak Naib. Bapak Naib. Kula nyambat. Kula nyambat. Kula. Kula. Suka kawin. Suka kawin. Kelawan. Antrawulan. Weruh Antrawulan. Tapi kok
dikongkon tiburan apa ae? Aikulane dikongkon hiburan ae. Iya. Bapak Naib, Bapak Naib. Kula nyambat, kula nyambat. Kula, kula. Suka kawin, suka kawin. Kelawan, kelawan. Antrawulan, antrawulan. Anake, anake. Diageng pancawala, diageng pancawala. Kelawan disukani mas kawin, kelawan disukani mas mas kawine durung Gusti. Mas kawine beli duwe, ora duwe. Enak berbuat tiba bocah zaman sakit. Duh, pendikan ayah-ayah bunga kaya. Pinter hari berbuat mah. Kader luru mas kawin beli bisa. Molah sangkane genang. Ayah bunga masih ning kene beli si kanaya. Borong sira ora duwe wong tua lanang ora duwe wong tua wadon ning tataran Cirebon. Kawin jaluk ning sapa? Mendinganan jaluk ning wong tua mah. Mas kawin ning jaluk ning wong tua. Bocah zaman sekian iki. Ngene. Wis pas kawine utang belah. Mas kawine utang, bakal utang wajib dibayar sih. Jadi oli mas kawine utangku. Ya wis are oli mas. Bapak Naib, Bapak Naib. Kula nyambat. Kula nyambat. Kawinaken kula. Kawinaken kula. Kula. Suka kawin, suka kawin. Kelawan, kelawan. Antrawulan, antrawulan. Mas kawin, mas kawin. Utang, utang. Enak temen sih. Wislah aja pokokan kawin temenan posi kabran temen wis sekian ya nggih Gusti kabran antrawulan kelawan Jakasura wis tepung dadi siji dadi kulane wis kawinan ya dadi kulane wis sah kono sah ya wis ainok jage kitane garep balik Gusti iya ngenteni apa sira dilarang balik ning Cirebon boleh balik sebab sira gawe kotor bakal sira pengen nebus ning kesalahan sira wong loro sira kudu gawe tapak jasa ning kene lantas kulane dikongkon ning meneng ning kene babada alas sepinggire Cirebon meneng ning tengah alas kian Gusti iya sira babada alas mengko pinjang sira wis duwe keturuan jagat kelawon-lawon wis rame nggih Gusti lebak kene aranana desa Tegal Gubuk sebab apa diarani Tegal Gubuk perbuatane Jakasura kelawan antawulan berbuat cecombanan ning tegal-tegalan ning setengah gubuk mulane aranana desa Tegal Gubuk kok okay, jembatan kan kaya nggih okay, Gusti pantinya brange sirem marani gubuk kok okay. Rame jagat aranana jembatan Cina Jakas bro nggih Gusti tentune sira ngrasak kangelan apa bisane kanggo nyambung uripe sira ning Tegal Gubuk kono sira aja bercocok tanam ya sebab sira kibli cocok dadi wong tani terus kulane dikongkon mekaya apa niku Gusti sira dagang dagange aja dagang rumbas semanggen aja dagang kerupuk dagange sira dagang kain benjang Tegal Gubuk bakal dari pasar kain seantero jagat jadi gulanya dikongkot dagang klambi kono ya ya wis boten apa-apa Gusti sekian diuts maring pinangeran pati sira wiwitan sing gede ditepangi kalau antrawulan aja get turu barang dingin gawe tempat panggonan sing layak sira kula kang bakal ngemban apa sing diomongakan maring sampean ya kula kang bakal babat anane ning tengah alas Gusti ya wis aja nganti kesuwen nyanok antrawulan ayu bada bebarengan karo dirine Jakasura babat anane ning alas iki ya nok ya ayu nok aduh enak temen ya pinangeran lan sekabeh jajaran para santri Cirebon pokat wis dadi goretan sejarah ning tataran Cirebon lebakene ana desa Tegal Gubuk tapakane Jakasura kelawan antrawulan ya lo sawangan rampiak-rampiake menusak laksana semut budal saking lengi kabeh barasang yang saking telaga kaya-kaya iki perbatasan Cirebon aja nganti-nganti ayo dimenangi kakang gopala ya lah kalah sejati
akeh uang, pirang-pirang uang cocot. Cocot, cocot buaya. Ini. Iya. Artine begin. Kula iki ngrak-ngrakna kaget sependuran. Ngerasa kena kaget. Iya. Marga jalanan apa ana manusa wani pakaiane seragam gulung-gulung tumindak ning tataran bumi Cirebon kaya-kaya asing dudu wong Cirebon sampean iki Mas. Emang bledi bungkiri. Awakku dudu wong Cirebon. Awakku wong pendatang. Ugane mengkonon jare wong tua ngomong karang kendal ini wungu ajar kenal mumpung ketemu apa sampean kula ya kula gopala pati gopala iya saking telaga. Pejabat telaga pantes pakaiane seragam kodikin non. Kula arep takon ning sampean-sampean kabeh. Sampean arep takon maring kula. Iya. Iya. Anane sampean ki sing mau tabli. Anane ning perbatasan wilayah Cirebon. Lamen ibarat wong nginum teh botol wis entok telung botol meneng ning kene. Berarti sing awit mau, sing awit mau. Mang, dun. Ana wong liwate wong wadon lawan wong lanang beli mene. Oke ya, wong liwat mau buja gaji apa mani undangannya bapak tuan rumah wani golong-golong lanang wadon kok dikit gaduh? Ya benakan temen undang emang iya, ya semua iya, kular takon sabah arane lan wong ngendi ning kene ning perbatasan Cirebon ki menenge baka kula minangka pinangeran patilang keiring para jajaran para pinangeran sing Cirebon lah terbang gede kabaran ya orang gulat-gulati maning iki asli wong Cirebon nih asli wong kene nih nah ya sampean tujuan sing telaga tumekak ning tataran bumi Cirebon iki garapan luru apa Mas? Gula ya. Gula arep nglatih wong nglatih manusa iya siapa sing diglatih? Sing diglatih gula ya. Orang anak liyan saking telaga anake paman Pancawala minangka Antrawulan sing diglatih ning gula nglatih Antrawulan iya kegiatan Pancawala sampean kenal beli karo Antrawulan ya beli kenal maning Mas mau daugah Antrawulan kelawan Jakasura ulas kawinaken Jakasura karo Antrawulan dikawinaken ya bisa nek Jakasura kelawan Antrawulan dikawinaken iku maksudnya pripun daripada seperti ajaran agama Islam iki laka wong sing kumpul kebdo artine Antrawulan kelawan Jakasura iku pada senenge bebarengan baik sehingga kula ning pinangeran pati bijaksana pinangeran pati ya Antrawulan kelawan Jakasura ya tak kawinaken bisa-bisane wong Islam ya bisa-bisane wong Cirebon bangsane kula iya bakal pengen ya cel bakal wis bakte buang pasangara bakal Antrawulan iku menus Jakasura iku menusane wong paling tanggung jawab Antrawulan masa dileleraha Mas ning Cirebon bakal dimulyak-mulyakna Antrawulan kodingin nah sekin Antrawulan anane ning endi Antrawulan wis gawe pedepokan Tegal Gubuk wis gawe pedukuan Tegal Gubuk ning Cirebon sampean tujuane marak meneng gati Antrawulan iki garepan apa kula ya arep ngeboyong Antrawulan arep tak jejerakan pasang koro Gusti kula Cakraningrat dadi arep ngalap Antrawulan iya yeah. Sebab Antrawulan arep digawinaken karo junjunane sampean Gusti Cakraningrat lah lebah semono
masih mending sampean wis balik maning bae. Tinggal laporan maring Gusti Cakraningrat yen antrawulan iku wis tepung dadi siji kelawan wong Cirebon. Beli gampang membalikan telapak tangan. Beli gampang. Ya, kula gopala saking telaga, lamun durung kagotrok antrawulan, mang telaga beli bakalan balik saking Cirebon. Mas, iya kan megat na uwong iku hukume dosa. Daripada pinangeran pati nanggung dosa, masih mending kula ngalang-alang itu mindake sampean. Jadi pangeran pati ngalang-alang itu mindake gopala, ya? Pangeran pati, sawangan, ih bangsa-bangsa wong telaga, ya. Mas, iya, pati gopala, senajan pasukan telaga gemercek kaya racek, tapi wong Cirebon pantang mundur yang ngadepi musuh. Jadi angker, ya, beli bakal diulung akan, beli bakal diulung akan. Ya, wong Cirebon harap ngumpar-ngumpar ilmu mandi. Bokap wis dadi goresan sejarah antara Cirebon telaga laka akur-akur. Luru papan singgah. Ya ya. Dirga kamana, toya kamana. Dirga kamana. Perang seduring gunung. Toya kamana. Perang seduring banyu. Dengan ngawri, wong Cirebon kesaktian kaya apa? Tapi pada saat saking telaga, raja nganti-nganti dihadapi wong Cirebon adalah lawora. Emang pilih pengguli. Ya, ayo dihadapi wong Cirebon siti kelawan siti. Awas, singgung tak ilu wong Cirebon. Nah, ayo, Bapak tuan rumah minta aqua. Sekali lagi bapak tuan rumah minta aqua. Maju. Ai. Sumber kemanikan. Iya, wong Cirebon, jangan ngawuri kesaktianmu wong Cirebon. Ai. Sana Cirebon, ayo ajak kepala tanggung. Ayo, ya, tapi wong telaga. Aduh, ampun, ampun. Waduh, buset. Kiraya, minggir ya, minggir. Hai, kira-kira Cirebon, namun bener-bener Cirebon sakti banget guna. Tunjukkan ya, ayo, ya. Waduh, maju! Hahaha! Hey,
Cool. Awas. Oh,